Sang Patih Sigra Mranata Baris Nyawi Iji Kumolong Dampyak-dampyak kumbregut lampai Kinarung krapyak watangan gade Kumelar ngebeki Sorak nyogumuro Ah!
suruka ton kuyo prasa tresno padha ngimbing celo kendhing dacoke par sinang kaanut wiro mondo nang ipi nanging ora barengan iki mekal meko uga ora kano ning golduku yo digoyang goyang goyang kabeh sekolaras ugi wonten Mas Manto Mas
Watson babar layar saku. Aja dipaksa to Mas. Menika isin kok. Ewo. Ampun toh, dulu lah dek.
Oh, palarane dereng kok Mas. Nggih, diaturi palaran riyen. Sereneng wedo tomo mretan kembok kembenganing pambuti mongko natyan tuwa tan mikani rasa yakti sepi asopolir sapa samu sane pasamuan gonyak kan yo ngleling semi pun jineman
kawimbuan unglipun pangkur palaran. Monggo Pak Pujiono kadhirakaken Pak Gunari, Bapak Mardomo, Pak Marjono, Bapak Roko, Pak Masuri, Mas Min Gondrong, Bapak Narto, Pak Ruswin, Pak Nardi, dalasan Pak Suroto. Gendengipun eling-eling katampen momong tinatap saking paguyuban Sukolaras, karenggo saking paguyuban sound system sumber laris ugi wonten Permata Rekor video shooting ngaturaken sugeng beksa.
sing ganteng ganteng dhewe dolae besok badhe pinter nyambut gawe tetap sinaone besok wakasane tetesane sopo wae pisan malih menika wonten unglipun Jola Joli katampen Surabayan. Terima kasih.
sing wayange kumpa saya sing digawe kayune jati yen ta eling ati sambung omot saya gawe geloning ati Hey!
buah ketimu. Kupak dek satu kubuat jamu. Sering-sering aku ngalamun karena terbayang wajahmu.
Sekat-sekat wong ayu lambene sopan monggo ingkang sampun nampi keplek utawi kartu bakso para pinisepuh langgung rumiyin padha dherekaken tumuli minggah ing panggung kapireng swantenipun Mbak Ayu Biantini nembang umulipun sinom katampet jumbang sineng ujung saking paguyuban suku larat sumber laris miwah permata sobeng Good night.
Jombang Sukolara sumber laris permata sore Jombang
Sering-sering aku ngalamun karena